ARM Audio Rental Profesional kami ucapkan ribuan terima kasih, juga kami ucapkan salam hormat ribuan terima kasih. Tentunya ada Cah Templo video syuting profesional yang telah mengabadikan momen kebahagiaan kali ini. Tentunya jumpa bareng bersama Barata Musike satu persatu bakal menyapa panjenengan semuanya. Ada Titis Cahaya, semoga ya. Oke, iki nyuwune Mbak Mang lagune terbaru loh Mas Aceh ya. Dikasih lagu terbaru yang penting rodok rancak toh. Selamat datang buat tamu undangan yang sudah hadir di sini. Selamat menikmati hidangan juga. Nanti ditunggu gabungannya nggih saking keluarga tamu undangan sing saged nyanyi. Enten saged nyanyi, Mbak? Gak enek. Enten Bu. Dalam podo masak. Podo masak. Lah masake ditinggal ngono. Gosong aku sing masak, wong-wong ben nyanyi. Barata Musik ARM Audio Rental Profesional Cah Templo video syuting atur senggu. Asik, terima kasih bos. Ayo sini sayang, iki nanggap lo sampean ayo. Joget ayo sama tante. Sini. Ayo jong, bergoyang bareng bersama. Sini ayo. Barata Musik. Enggak mau. Joget aja. Lo karo ibu disangoni ngono. Wes sunat kudu. Ayo. Iya. Asik. Dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula laput tresno datang kedap saking coba tak rewangi tak pateni laire
tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kene song rada nyedak penyanyine ora apa-apa. Kok nek gundung lho, Rene ayo. Ayo. Lah wis sunat kok ya jek gak wani. Yo ora usah ngono. Yo sini to sayang. Ayo lagi. Madhepe rene yo. Das kowe sing Asik. Yuk, yuk, yuk. Kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno takkan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kemet saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih. Nyapa, Cok?